قد ترك بحسن هاني مقامي وتناهى بمده والتعالى في صوره وكماله يا لقلبي صوتك تعالى بحبيب الأبد أنام دوانا نور المصطفى حبيبي محمد خير المرسلين نور المصطفى
Muhammad Muhammad khairil mursalin Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa Mala'al Akwan Mala'al Akwan Habibi Muhammad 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 khairil mursalin Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi li khamsatun utfi biha haral wabail hatimah al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatimah wabnahuma wal-Fatimah wal-Murtada wabnahuma wal-Fatimah wabnahuma wal-Fatimah li khamsatun utfi biha haral wabail hatimah al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatimah wabnahuma wal-Fatimah kulakatati acilimo sagepo kalawan suarga kanggo nyirep geni neraka lan nyenggalani siksane Allah lan nyenggalani siksane Allah aci lima wujud manusa lunuwe ilmu suke tolodo tidak lampahe ado ing Allah manani ate tan sawas kita manani ate tan sawas kita liang satun utri biha haral wabail hatimah al-Mustafa al-Murtada wabnahuma Kanjeng Muhammad Rasulillah Sayyidatuna Siti Fatimah Sayyidina Ali karramallahu wajhah putra kekalih Hasan lan Husain putra kekalih Hasan lan Husain para malaikat padha sanga nglawan bumi lan langit sedaya hormat jiwa lima kinasih Allah jiwa lima satruning dosa jiwa lima satruning dosa li om satun utfi biha haram wabail hatimah al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatimah wabnahuma wal-Fatimah sitana mawon kang kalawati kanjeng Nabi tansah nyafaati marang limone yen ditresnani Gusti Allah bakal ngaridani Gusti Allah bakal ngaridani boten bakal diterima salate yen boten mau sholawate
Imam Syafi'i ngendika ake iki bukti agung derajate iki agung derajate najan ibadah seumur-umur amal ibadah rakan todi umur barang limone yen ora akor neraka panggone bakal jegur neraka panggone bakal jegur liwang satu putri biha harawada ilhatima al-mustafa murtada al-fatima bocah cilik-cilik cecer mare-mare sandangane resik tomindake becik bocah cilik-cilik cecer mare-mare sandangane resik tomindake becik sandangane resik tomindake becik salli wa sallim daiman ala abada salli wa sallim daiman ala abada wal ali wal ashabi
ling eling sirama nungsa tamanana anggonmu ngaji
نامت أعيني يوما نامت والهنين نما راحت تهتوي النبي محمد اللهم صل أحمد يا نور الهدى بشوق فوق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك أحمد يا نور الهدى
كراهي يا حبيبي فداك هوده كسر شربت عني دوايا ارويني يا حبيبي يا طبيب البرايا أنت لي بسم وسواك ارويني يا حبيبي يا طبيب البرايا أنت لي بسم أحمد وسواك يا نور الهدى بشوكا فوق المدائن ترجو أن تراك روحي يا حبيبي بفداء أحمد يا نور الهدى بشوقا فوق المدائن ترجو حتى راك راهي يا حبيبي فداك صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan tajmidan wa syukran ala akmal talana min dinil Islam. Wa nusalli wa nusallim ala nabil huda wa rahmah khatimin nabiyyin wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'du. Hadratal muhtaramin para masyayikh sesepuh bini sepuh ingkang tansah kaula takzimi saha ingkang tansah kaula mulyakaken, mobil khusus panjenenganipun Bapak Afriansah saha Ibu Kades dan seluruh jajaran aparatur pemerintah Desa Bandarjaya yang kami hormati serta kami muliakan, para kiai, para ustadz, para sesepuh bini sepuh ingkang boten saged kaula sebut setunggal-setunggal, boten ngurangi rasa takzim kaula dhateng panjenengan sedanten. Mugi-mugi sedaya sesepuh ingkang derek support dhateng majelis, ingkang derek bungah, derek seneng kalian ngaji lan sholawat, tansah dipun paringi kesehatan panjang umur, amin Allahumma. Bolo-bolo tim pemuda tulus, tim hadroh, tim sound system, tim media, tim satgas ingkang sedaya khidmah, mugi-mugi nambah istiqomah, nambah dipun paringi barokah, amin Allahumma. Dulur-dulur jamaah ingkang hadir, ya Allah, sehat Bu nggih? Alhamdulillah. Niki wau jenengan ajeng bidal niku pripun? Gusti teko apa ora ngono nggih. Allah ya Karim. Kula ndek wingi wangsul napa atraksi, Bu? Nggih. Aduh. Kula niku dikabari Mas Riko niku pun masuk ya lewat pemetung. Kula nembe sadar, Pak. Jane nggih mboten pingsan mboten, tapi ya mboten sadar.
Piye wis? Hanya napa kehabisan tenaga mawon. Jadi ketika kula mandap niku sempat kuat melampah sedilut. Habis itu wis gak kuat blas. Mbuh piye carane kok aku iso ning jero mobil diapakne, Bu? Dibopong. Aduh. Seorang kapten bopongan. Ada. Ya Allah. Tapi yo wajar lah. Pendekar satgas e wonge gerot-gerot lho. Nggih to? Gek sing dibopong 50 kilo. Allah ya Karim, ngapunten sangat. Ya Allah, kranten kula saestu pun boten kuat tenan. Semoga-moga nyuwun tambah pangestu tansah dipun paringi kesehatan. Panjang umur saged ngancani panjenengan bareng-bareng golek barokah. Amin Allahumma. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Panjenengan ngertos kula dibopong ngono terus piye, Bu? Wedi, Bu. Ya Allah, matur nuwun Bu nggih. Dungane panjenengan niku sing damel kula kuat, damel kula semangat. Muga-muga awake dhewe terus semangat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Kang kula hormati sagung sesepuh pinisepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya yang saya hormati, pimpinan Majelis Pemuda Tulus, pengasuh Angkring Suropati, Bapak Agus Muhammad Saifuddin, kang kula hormati Bapak Ibu jamaah yang sempat hadir yang saya hormati. Pertama, senantiasa kita mengucap syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dalam kesempatan malam hari ini kula lan panjenengan saged silaturahmi wonten menika majelis nggih punika dalemipun Bapak Suwanto kawontenan sehat wal afiat. Sholawat tuwin salam ugi katur wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saderenge nyuwun pangapunten minangkani sesulih wakil saking Pak Suwanto, mbok menawi Pak Suwanto anggitipun nyambut panjenengan sedaya wonten kesalahan kekhilafan kula kajibah nyuwun pangapunten dumateng para bapak lan ibu sedaya nggih. Lan Pak Suwanto ngucapaken matur nembah nuwun dumateng para bapak lan para ibu jamaah sedaya kang sampun hadir menuhi undanganipun Bapak Suwanto. Mugi-mugi lampah panjenengan kita sedaya niki dipun catet amal kesaenan. Allahumma amin. Salajengipun nggih punika niki nyuwun pangapunten niki wonten miskomunikasi antara percetakan niki sedherosipun lek diarani Isra Mi'raj pun telas nggih Gus. Cuman napa niku jenenge antara percetakan niku salah komunikasi. Jatose meringeti wulan Saban tau kinten donga dumateng arwah dumateng ahli luhur Bapak Suwanto lan Pak Suwanto delu niki tasakuran nyukuri nikmat ingkang sampun keparingaken dumateng Pak Suwanto sak keluarga ageng. Pak Suwanto niki Gus salah satu nggih niki tiyange
Terus salah satu penggemar Gus Kapten nanti yang niku hobi nggih. Alhamdulillah remen solawat. Nggih, dongakne bareng-bareng